piye jajali aku dhewean. Bapak. Ah, terus guling-guling. Wah. Wah. Terus, terus. Jirin Mas Tutu, nek pengen cepet celanane kok nyopot. Ngajak-ngajak. Yo malah ceblok le. Gulung-gulung ning isor. Kegagalan maksudnya kan gara-gara nggak kepali mau sing kandel. Jajan. Eh, kadari. Ayo ibu-ibu, dah maju ibu-ibu. Ora apa-apa. Halo lur. Salam sehat seger waras. Iki melu acara 17-an lomba ikut memeriahkan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Nah, iki ning gone ngarepe omahe maknya, iki wis dirubung wong sak kampung ngene. Terus edisi ne pisan iki angin 5. Ibu-ibu pakai celana tanpa tangan. Nah, engko didelok polae kaya apa? Polae kaya apa? Nanti bisa disaksikan. Yo tujuannya ora bermaksud melecehkan apa-apa, tujuannya hanya untuk seneng-seneng saja. Ya. Jadi aku meh ngomong apa ya, Ris? Yo wis pokoke wis langsung disaksikan saja. Iki wis sore, wedine mendung wis mulai gelap. Wedine kok turun hujan. Wis kita mulai dari peserta sudah siap. Orang. Ya wes yuk, kita mulai. Jul. Jurine Mbah Pariem engko sing menentukan dhewe sing pemenange. Yo. Lah iki Mbah Pariem dadi jurine engko. Ayo. Ayo basi teh Mbah Pariem yo. Wis mulai tentek lho. Ayo. Ayo. Guling-guling iso ayo. Piye wis? Wis. Ayo. Yo, tekan kene, Pak. Piye wis? Ha. Wis, Dul. Dul. Lah iki Mbah Pariem sing biji iki wis. Tekan iki sing menang sing ndi Mbah kene? Menang sing ayo maju kene didelok. Ayo Mbah Pariem maju. Iki jurine iki sing nilai wis. Wah,
Nah, sing menang sing iki, Mbah. Siji loro telu iki sing menang siji. Maju, maju, Mbah. Sing di. Dua. Sing nomor siji sing di. Hei, sing lur sing di. 1 2 3. Awak apa kita? Yang setro tapi sing lur rak iku menang. Oh, iya wis iki sing menang. Ore. Wes ayo neh, sapa neh? Sapa? 1 2 3. 3 1 2 3. Nek katokan piye carane? Ayo maknya melu. Wes Bang, kon piye jajali aku dhewean. Datang. Masang-masang dhewe lah. Terus guling-guling. Wah. Terus, terus. Ngono lah. Terus. Nah, terus. Ayo. Jere Mas Susu, nek pengen cepet celanane kok nyopot. Ayo bocah-bocah. Ayo Di. Lumayan Di. Ayo. Juara wonten duwe Di. Ayo. Ayo Di wong telu. Ayo maju. Ya. Dicekel orang itu dicekel yuk 1 2 3 yuk 1 2 3 ayo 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 tangane rantu guling-guling oleh ayo guling-guling oleh ayo ada gina iki jago guring ayo dah ayo ala Arya Arya ayo ayo disemangati yo. Ayo. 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 Hitung 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Iki saiki dirine menang iki. Sing nilai di iki sing menang. Ayo ngatur kabeh. Dicinting, dicinting, dicinting ayo. Aja dicekeli. Aja dicekeli. Arya go kalah. Nek gak iso nomor 1 nomor 2 hotel. Berarti sing menang kuwi. Sopo iki sing menang iki? Adi. Adi, ya wis saiki copot kabeh. Wis dikei hadiah di bari. Iya Aldi, gimana perasaannya juara? Senang. Senang. Iki Mbak E mau di kene Mbak E yo. Iki hadiah E. Terima kasih. Iki hadiah E yo. Wes lur, saiki genten perlombaan sing liyane sing diurus karo Aris Manis sih. Wes aku tak sudahi iki. Salam kata teman Gusti tansah paring berkah.
Ayo, amin. Perlombaan saya diterusno. Nah, iki gak ngerti lomba apa meneh iki. Rame sih penting. Ora perkara kalah menangnya, ora perkara hadiahnya, dengan kebersamaan ini. Rame ini suasana dalam rangka memeriahkan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ke-76.